Anakku lagi wae merem aneh sawise ndak wene idot. Ateges olehku turu wis oleh sak liliran. Ndak sawang jam pandome wis ana jam rolas bengi. Swasana sepi banget. Mung swara jangkrik dadi kembangi wengi sing krasa njekut. Sore mau udan rewis-rewis. Ngilangi hawa sumuk sing maune ndadekake awak gerah. Bareng udane ceblok malih anyep. Bojoku turu angler. Oleh ngorok senggar-senggor ajek. Ateges angler tenan. Tangise Dwi anake belas ora nangekake dheweke. Sajak kesal tenan. Dek mau oleh bali nyambut gawe wis sore. Jare oleh golek nasabah rada adoh. Arep kepiye maneh. Dadi pegawai asuransi kudu sregep kluyuran golek nasabah yen kepengin target kegayuh. Abot sakjane nanging kepriye maneh. Golek penggawean saiki angel. Senadyan duwe ijazah sarjana arep dadi pegawai negeri wae kangelan. Sakliyane nembus tes uga kudu siap duit kanggo nyogok. Kangeh lamun yen pengen dadi pegawai negeri. Awakku ndak seleh. Senadyan mung ibu rumah tangga lan duweni tugas momong anak, masak lan ngeramut omah, aku yo kesel. Apa maneh anakku isih umur 2 tahunan. Seinak ini ngeselake awak, mergo kudu diawat awati tenan. Bocah sakmono durung ngerti sing jenenge bahaya. Yen nyabrang dalan butuhe melayu. Ora nyawang kiwa, ora nyawang tangan dhisik. Lagi wae ngitung usuk. Dumadakan lawang ana sing notoki. Aku nyawang jam 12:30 bengi. Mosok tamu jam 12:30 bengi. Keprungu maneh lawang ditotok. Ndak sawang bojoku orang lilir. Mas, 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 ono tamu. Oleh kunggugah bojoku, ngati-ati ben ora kaget. Jam piro to iki, kok ono tamu. Jam 12:30 bengi, mas. Bojoku njur lungguh, masang kupinge. Mbok menawa lawang ditotok maneh. Pancen omahku ora ndak pasangi bel. Amarga omah kontrakan. Lho, mas. Tenan to. Ono tamu. Mas Heri banjur medun saka tempat tidur. Semono uga aku. Ngetutake ana murine. Sinten? Pitakone bojoku sadurunge buka lawang. Dina, mas. Aku kaget. Bul suarane wong wadon. Atik yen nyeluk bojoku mesra banget. Sedelo bojoku nyawang aku. Banjur ora seronto buka lawang. Saiki ana ngarepku. Lan ngarepe bojoku ngadeg bocah wadon ayu lencir kuning. Teko ngendi bengi-bengi ngene? Suarane bojoku sumelang. Aku mung meneng wae. Durung tepung karo bocah wadon iki. Saka Surabaya, mas. Kewengen. Ibu gerah.
mau ditelepon dadak, aku njur enggal bali. Semaure bocah wadon iku menehi katerangan. Mas, tamune diaturi mlebu. Aku nyelo atur. Ora kepenak. Di tengah wengi kok jagungan ono ngarep lawang. Apa maneh tamuku wadon pisan. Adek aku durung tepung. Jujur, ono atiku krasa ora kepenak banget. Ayo Din, mlebu. Bojoku nyandak tas sing digawa bocah wadon mau. Sajak bojoku kelalen ora ngenalake bocah mau marang aku. Ora apa-apa. Aku banjur mlebu njur gawe teh anget. Sawise teh ndak deleh ngarepe bocah mau, aku banjur takon. Panjenengan sinten? Dalemipun pundi? Pitakonku alus. Aku mung nyawang. Sajake antarane bojoku lan bocah wadon iki wis akrab banget. Mula rasa kepengin ngerti sejatine sapa bocah iki ana jroning ati gedhe banget. Oh, iki Dina. Anak buahku ana asuransi. Omahe slahung. Bojoku sing semaur. Bocah iku mung mesem-mesem. Aku mantuk maneh. Oh, dadi iki salah sijine anak buah bojoku. Jare anak buah bojoku cacahe 15. Ndah neyo senengi bojoku yen dikupeng dening wong wadon ayu-ayu ngene iki. Dumadakan aku rumangsa minder. Meneng-meneng ndak lirik dheweke. Awakku lemu. Kulitku ireng. Masih wong tuaku ngarane yen aku iki ireng manis. Kok tetep ora pede. Njur dandananku rada katrok. Lek jare dukul kae. Lah kepriye? Yen arep dandan tuku sandangan anyar model saiki wis kalah karo susune anak eh. Kebutuhan susune duwi separo bayare bojoku. Ayen ora riyoyo ora bisa tuku sandangan anyar. Saget to, Mas? Ngeterake aku bali. Suarane Dina ngagetake aku. Bengi-bengi ngene iki bojoku arep ngeterake Dina menyang Selahung. Selawe kilometer iku ora cedhak lho. Dur dina-dina iki jare wong-wong lagi rawan rampok lan bocah ugal-ugalan. Sing seneng nyegati montor njaluk duit kanggo tuku minum-minuman. Lho, prayoginipun Dik Dina nyipeng mriki kemawon. Minjing-injing subuh, Mas Heri kersanipun dherekaken. Menawi sakmenika kok sajakipun kirang prayogi to. Aku enggal disiki Mas Heri matur. Samar kuyen Mas Heri nekat ngeterake. Piye, Mas? Aku pengen enggal tekan ngomah. Dumadakan tangane Mas Heri digandoli Dina. Aku kaget. Wong wadon ngendi lela yen bojone digandeng wong wadon liya. Sak sabar-sabare aku ya duwe perasaan. Piye, Mas? Aku pengen enggal tekan ngomah. Dumadakan tangane Mas Heri digandoli Dina. Aku kaget. Wong wadon ngendi lila yen bojone digandeng wong wadon liya. Sak sabar-sabare aku ya duwe perasaan yen ana kanca sing dipasang ana ngarepku, kira-kira aku bisa nyawang raiku sing krasa panas abang ireng. Mas, ora pantes yen jenengan nekat ngeterake. Iki wis bengi. Piye jare wong mengko yen ana sing ngerti. Aku nyoba nyadarake Mas Heri. Kaya ngapa wae aku isih duwe pengarep-arep supaya Mas Heri sadar. Ndak sawang Mas Heri bingung. Kanthi alus tangane Dina diculake saka lengene.
Wis to dek, dek dina sari ono kene dhisik. Sesuk-esuk ben diterangke Mas Heri. Mengkono ucapku mesem. Aku ora pengin dek dina lan Mas Heri ngerti yen sejatine atiku kaya diiris-iris, loro banget. Dadi yo kaya apa? Aku yo tetep duweni rasa cemburu. Sik, tak njupuk jaket. Dumadakan Mas Heri ngendikan sing gawe atiku loro banget. Jebul Mas Heri pilih ngeterake Dina katimbang bocah wadon pe anak buai iku nginep ana omahku. Aku kaget. Dina katon seneng banget. Aja suwe-suwe, Mas. Mengkono unine. Lah, jenengan ki piye to, Mas? Iki tengah wengi. Jenengan rak yo pirsa to, yen dalan sing tumuju menyang omahe Dina ki saiki rawan banget, Mas. Aku nyusul menyang kamar, nututi bojoku sing mlebu menyang kamar njupuk jaket. Ngerti? Wis, mengko wae dirembuk. Saiki ndak ngeterake Dina dhisik. Mas, jenengan tega banget marang aku, Mas. Iki dudu perkara tega apa ora? Iki perkara tanggung jawab. Bojoku sajak nesu. Aku kaget disentak bojoku. Awakku krasa lemes. Dadaku krasa sesek. Aku ora bisa ngampet eluh sing tumetes ana pipiku. Aku ora kepengin metu-metu Dina maneh. Aku ora kepengin Dina weruh yen dheweke wis bisa njalari luhku ceblok. Aku ora pengin Dina weruh yen ngene iki aku wis kalah. Aku isih krungu swarane Dina sing nakokake aku sadurunge metu saka omah. Lan aku yo ora pengin weruh Mas Heri, bojoku sing ndak tresnani lair tekaning batin. Lungo kanti nggoncengake wong wadon ayu ana sak mburi gegere malah kira-kira wae ngetapel ngamplok wong nyatane ana ngarepku wae wani gandoli lengan barang. Mama dumadakan Dwi nglilir maneh. Aku enggal ngekep dheweke. Aku ora kepengin ngerti yen saiki ibune lagi nangis. Wis bubuk maneh. Ana apa to Cahayu? Aku ngelus-elus rambuté Dwi. Ora let suwe Dwi wis merem maneh. Amarga rumangsa aman ndak kekep. Aku ora ngira yen Mas Heri luwih abot marang Dina. Jare masalah tanggung jawab. Njur Dina iki sapa kok dheweke rumangsa duweni tanggung jawab. Yen ngenani masalah tanggung jawab kudune rak malah abot marang keluarga. Alon-alon Dwi tak tinggal. Aku metu menyang ruang tamu. Aku mau lali durungan ceng lawang. Tenan. Jebul lawang ora dikunci dening bojoku. Sajak pikirane ya bruwet. Aku lungguh denger-denger ana ruang tamu. Aku malih kelingan terus marang tamuku mau. Oleh tamu tengah wengi wae marakake ati goreh. Aku malih kelingan yen sak suwene omah-omah karo bojoku. Aku durung diparingi momongan dening Gusti Allah. 10 tahun dudu wektu sing sithik kanggo ngupaya supaya aku enggal duwe momongan. Kabeh dokter kandungan wis ndak parani. Nanging nganti saiki blas ora ana hasile. Dene Dwi iku anak pupon. Kuwi ngono anake adine bojoku sing ndak opene. Adine bojoku anake 6. Mula nalika bobot sing keri banjur diwenehake aku. Jare kanggo pancingan. Sapa ngerti sakwise ngopeni Dwi, njur Dwi momongan. Nanging nganti Dwi wis umur 2 taun,
babar pisan durung ana tanda-tanda aku mbobot. Aku isih dengar-dengar ana ruang tamu. Mripatku ora bisa ndak remake. Aku kudu ngenteni Mas Heri. Aku kudu njaluk katerangan marang Mas Heri. Sopo sejatine Dina? Tamuku sing nyoto-nyoto raket banget karo bojoku. Malah bojoku uga katon sayang banget marang dheweke. Aku malih dadi kelingan marang omongane bojoku rong sasi kepungkur. Coba dek, awakmu selingkuh. Ndak wenehi wektu setengah tahun, awakmu gandeng karo wong lanang liya. Yen awakmu bisa mbobot, anak iku mengko ndak openi. Nanging yen awakmu gak bisa mbobot, aja takon dosa. Ora lho Mas, jenengan ki ngendikan apa to? Kok neko-neko wae. Saja jenengan ora trimo karo kahanan iki. Ora kok ngono, Dek. Apa kira-kira gedhi awake dhewe ora cocok ya? Mas, jan-jane jenengan ki ngendikan apa to? Yen pancen jenengan kepengin kagungan putra, kono golek maneh. Dumadakan awakku krasa anyep kabeh. Dina, tamuku tengah wengi sing kanthi tatak nggondheli lengene bojoku ana ngarepku. Dina, sing wani njaluk diterake bali bojoku. Kamangka iki tengah wengi. Dina, aja-aja tamu istimewa. Dumadakan saka awakku metu kringet anyep. Aja-aja, Dina. Suara montore Mas Heri ngagetake aku. Ndak sawang wis ngancik jam 3 para esuk. Ateges Mas Heri bar ngeterake Dina njur bali. Aku ora enggal mbuka lawang. Awakku gemeter. Aku ora kepengin krungu yen Dina iku Win, Dek Windy. Suarane Mas Heri karo totok-totok lawang. Kandi gemeter aku mbuka lawang, banjur bali lungguh ing kursi dawa. Sakwise nglebokake motor, Mas Heri lungguh ana ngarepku. Nyumet rokok njur udut. Sepurane, iki babakan tanggung jawab. Saiki aku ngaku. Dina iku uga bojoku. Rong sasi kepungkur ndak ijab siri. Saiki lagi mbobot sesasi. Nanging dheweke trimo dadi bojo nom. Ora nuntut apa-apa. Mas Heri njelasake. Iki sing gak pengin ndak ngerteni. Sakliyane iku, apa sing diucapake Mas Heri, aku ora krungu. Suweng brung, sepi. Atiku lunga, mbuh menyang endi. Jebul tamuku, kok maruku.